kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni. Sampean sing ngejawab sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramaian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah? Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbalin jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya, sampe lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Mengko mesti diwakili karo iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, lek niku pasti. Nggih, niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genah jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh ya ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu, panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya, kathah rezekine, awet lek ngomong anak putune kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontonnya ngono didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming, karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi Sarombonge. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh ngono lho, Nduk. Iya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Hah? Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah, Itunya kok bisa dikitan itu gimana? istilah dikitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu ki kudu ngerti mergo iki agama, Nduk.
jen pepucuke ngalat vital kae kuwi iki janjane reget itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit. Dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah, mula dihitan. Oh, berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja? Loh, orang mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya gitu. Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pamane enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entekno Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Weh, piye ya lek nerangne. Ngene Nduk, iki lho, ya wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho, iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Nah, apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhirnya kan ilang. Nah, iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki. Ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, kalau dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalah vita sing diketoki jenenge kulup. Mula ning nggen bayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah, ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalat vita kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis ta susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti-ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sampe nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruruh ae. Mula lek urung-urung iki dudono lho, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemar kuwi basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun wis plek ya? nggih. Ha iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ha ya ngono kuwi. Ha, angger mencolot to mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano, ya Nduk, Cahayu Niken. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Ha, nggih. Mingkar-mingkuring kara
Bot-bote pengen nonton Niken Salindri iki lho. Aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono lho. Masya Allah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lo ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah cah cilik lanang wis sunat urung? Urung. Oh iya, heeh. Wis. Hati-hati ya, nanti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk. Tarik napas konsentrasi penuh. Nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur semarangan kok lair dhewe pisan. Ah. Terus deh. Sinopa sinu karata mereka tarata pakar tineng ngelmu Nino kang tumrap ning tanah Jawa Nano agama ageming aji luar biasa ya. Ya Nduk, kelangenane bapakmu aturno nggih tamba kangen luwih dhisik. iya Pak Ayang-ayang ya Nduk ya. nggih Oke, sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, oke. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke.
biasa. Tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah. Horeg tenan. Yen gen sound system kaya nek sound horeg yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik nduk gentenan. Ayo. Nggih, pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Ya. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten. Sampai ini penggali tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok awake ora suda-suda. Kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon? Anggere Ramadan nika nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodo lak panganan tok. Mundak 7 kilo. Sami niku kanca kula plek dadi ngertos niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. None nane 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 nane. Pak Lucy, ono apa? Lah iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali mergo aku ngerti sampe nambah wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lah jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85 niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Lah nggih katuranggane jenengan wis ketok. Aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. Maksudnya tegese open-open manuk, pitik niku kula remeng. Nah, nggih. Nggih, makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah nggih sing jenenge Brahman iki lho sapa? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Lah Mbak Kesinu Jinden kula penyanyi to. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus pertama kali saya itu orang wong Jawa kok belajar lagu Mancanegara. Wah, iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Makane kok pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjono. Nah, Gondo Carita nika. Gondo Carita. Nah, mergo kula guwedhi dhewe dawa ngadeke sanding buta dijenenge Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya napa? Kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne meleh kalih Bapak Anom Surata nduk Brahman kuwi kudu kewan tegese tak artine Brahmana. Wah. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah iya. Pangestune nggih ngoten tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris. Isik pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapa ya itu mlumah. Saya tak pari anak nggih Pak Lurah. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung sumur. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an. Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Ses muti kathah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang umur. Kabeh penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake sik siji ra apa-apa, lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut ndan. Ayo mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kringete sak grontol-grontol. Anten Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limusin rek. Bu Lurah nggih kembaran kula kuwi ditawa BK.
Pak Lurah plek karo aku. Jan. Tapi nggih apa mau dijejer kula kalah ayu arek bulur. Alah ayu arek bulurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Riyen kan sik cilik indul-undul pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula colongi. Saiki terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah, wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng gitu ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampeyan kawat memean lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe mrek guyu kan dikira mak lampir. Iya. Oke, niki matur sembah nuwun pokok intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Halah Gusti Allah nggih. Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku. Oleh bagus semoga menjadi putra yang soleh berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Sampun iki? Nggih dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pocongipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar ingku aku sakjane pengen jajar ambil Bu Lurah. Jajar piye Pak Lurah piye genteng ngono lek gue jumenengke. Ya ta Bu? Berkenan Bun? Berkenan? Oh berkenan ya Bu? Kalih? Yuyamini? Oh siap kali Bu Haji nggih. Wiwi tane nyingkar ngingku dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong lek gandrung ngepan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut lho. Nek dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wani. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, sehat nggih Mbak Kung. Nggih. Iya. Wong kok anugerah. Tetapi lek wong penggemar nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Nggih to? Mbak Niken ayu mesti entute ya wangi. Ya ora, tetep ya mampu ora. Lalampar kangka uri nano tarasna tulus nadyanengku bekas Oke, terima kasih. Monggo Gubuk Asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo Mbak. Ya, iki lho ciri khase lho. Ya. Aku kowe dadi karma.
luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendangi lek ra profesional. Sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo, pertanyaane. Nggih, nggih. Sampe lek duwe bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngono. Yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to. Iso ngrusake terot kuwi. Oke, sampun iki pangurutane pun diaturi. Luar biasa. Kowe lek sering ketemu wis siapa ya? Sinten sing ngendam niku? Mas. Sinten? Pakno. Heeh. Cakno kulit Magetan. Matur nuwun Cakno. Nggih. Wah, aku sih wedi timbilan kowe. Lho jenenge ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Cakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cakno? Cakno. Sapa jenenge sinten asmane? Cakno Val. Oh Cakno Val, Cakno. Iya. Oh iya iya iya. Soale no. Tak dongane bojomu ayu no. Meneng. Kok tak tukone rokok no. Aku nek wong ganteng wis ra apa tak torok no. Kalau nyapa. Sampeyan dongakne kleru. Pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakno oleh bojo ayu no. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho. Oh alah no, ora sida no. Nono ki mbako apa to nono? Mbakomu apa to no? Tak tukone no. Wis no kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo perawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang no? Kepara nyato. Wah, luar biasa ini memang sarjana seni pilihan. Ya, matur nuwun Mas No. Nah. Suwun Mas No. Iya. Ayo iya. Elak temenanan iki. Terus kompak arang-arang petuk paranteni. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. Lah kula jane jenengan niku jane kula niku jane pun mboten pengen joget to. Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu apa jenenge magnet. Paling melorot kok tak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Kok tak tukane rokok no. Iso lho sing ngendang suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan luar biasa kula seneng tenan kali kendaman niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapane ndi mangja lek pas kula prei. Nggih to? Nggih. Ben iso kompak biasa lah cak percil nang ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri. Lho ngono kuwi. Terus anu cakno pegatan neh. Lha kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih, siap. Yo genti artise Madangkara. Ayo Mbak Pinong dan juga Mbak Dirgita. Ayo. Arum Bali. Yo, codedos. Superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Dirgita Ayu sarjana seni dari Tulungagung dan Kediri. Selamat malam Pak. Karena kan kita kan tidak pernah izin toh Pak, hadiah ini ku nopo jenengan tidak pernah memberi kita hadiah ngoten lho Pak. Kok iso nakoni hadiah? Sampeyan ora izin melu nyinden akhirnya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya wis kok tampa. Lho, mboten Pak nek
zaman sekarang itu ada self reward Pak namanya. Lah itu Pak. Apa kuwi? Self reward. Self reward itu hadiah untuk diri. Ya wes. Jenengan pemimpin ta Pak, pemimpin grup. Jangan dalang kula sinden gitu. Ya jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan. Oke, ngono beres. Sok minggu tak golekne bros kabeh. Bros? Bros biyen kuwi lho gedhe lho. Lah iki kan sok minggu dina iki lho Pak, napa? Ya mosok marep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho. Saya tak tukane bros wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. Seto Pak, kita kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi gitu Pak. Berarti ya mau lho nong sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diweni ak dhewe. Lah ya. Digawa dhewe. Kok digawa dhewe ya? Digawa dhewe ning ngetokne dalange cetil. Lah ya. Lambene tekan titik. Kowe ora ngerti, ning Nganjuk ya Kyai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok ini kedue ora ilok. Lah kenapa? Ora pantes. Dan apa Pak? Ngut banget pipi gombel. Lho, Pak, itu tuh tegese iki jenengan iku amanah, Pak. Mosok sampe Pak Wabu kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Pak Wab mau ngendika Pak Wabu ngendika ora ngerti to kowe. Nalika masrake Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih, kula mboten mirengi. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku yo ora percaya ya. Ayo nggih. Wis bareng nyono aku mau didum karo kanca-kanca pengrawit kabeh. Yo. Yo, tampa. Ngono. Kira aku cetil. Aja diumumne aku dalang cetil ya. Lho yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Lah kok tanganmu nampa? Lah kan sing Kosek kowe kok nampa? Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane apa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyok iki ditamani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah. Kanjeng. Takut terusnya ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas mboten? Ikhlas mboten? Yo nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne wis tampanana ngono. Mbok yo sing ikhlas sopa apa? Yo ikhlas wong kuwi dudu dhuwit kowe paringane Pak Wabu kok ya ngono kae. Nggih ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Oh iya. Ayo mulai jolono nganggo tembang sing apik kaloro. Karena tembang apa? Anu aja. Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Wah iya, nggih Kusuma Wijaya. Coba diaturake Winong Nawangsi Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke.